datang wonten Durjono engkang negyo kamel arani kekuatan yang negari Durjito negari kami nongko pamukan yang kain toh anugin negari yang amarto inggi botono kawarso pasukan aku negari ngamarku inten sama ke pembang anger cincir pancer senajan papan biar katingal lumpak hawit ngampil wujudipun usoko jamus kari ngosong ya pak bukan penting di situ loh pak naik aja di situ kan munggah kai mereka kulo sampeyan ngendi jane ora nopo. Ya yo ora sinden. Ya yo ora bungo. Sampun gampil anampi aturipun paman pandhita Durma. Hayang nanggapo nanggapo. Nek nanggap iki dalange kake. Pusaka ngamarta menika kagunganipun bangsa menika jejimatipun para pandhawa. Kuwi ngapa kowe mutang? Sampun dipun aturaken ing paman Pak Dito Durno niku. Wah,
Kowe karo Werkudara apa wani? Nah, bapak, wantun.
Yeah.
Waalaikumsalam. Orang sumpah kan nama kau sebentar di dalam dan ini pindah. Di sini ini meras tahu. Biasanya sebentar itu dengan nama kasti om di bapak kediri lah. Teman-teman mas, mohon kami. Wah, sabiantu. Dondo. Iki mujane ora lembuan kok, Bu. Wong. Geger. Ya. Teko kamar to. Aja selfie apa. Napa to? Payanu lem makan gendhuk jumbo. Mbah. Aja aku berarti di suara lanang. Nyimpang sawetara ora. Ali-ali kuwi. Jane nek pakem ki ora ono ali-ali. Goro-goro bareng kuwi ora ono. Nggih, Mas Arwan nggih. Dalang senior kulon nek umure tuwa kula pengko kek minang dalange nggih to kula nderek mangayu bakyo menggah niat kajatipun kadang kula nika janipun kadang nggih kepunten ning nggih kembaran kula menika jenenge niku mung beda inyel upama iku tak kene kono kono aku nek ine tak go bali ya mung kacek siki kula matur nuwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Sarto ingkang kersa nimbali kangge ingkang ngaten menika wujudipun menika paguyuban kakek nenek gaul. Dalam tua, sinden tua, aman ke? Ya, saya tak arah aku tak. Alhamdulillah, STSI. Sing nom, sing gender. Aku tak sing kita arah. Sing nom, sing bingung. Alhamdulillah meniko gelar ringgit pro meniko niat kaca dipun. Bopo Sarto, namu. Serat kuat kecok. Badi mangayu bagyo, anggenipun. Nau pakan putra putri nipun, engkang asmo. Cucu Rismawati. Kalian Hari Purnomo. Nggih, saking budi kula. Ekspor ingkang kala wau sampun karesmekaken. Sampun ijab ateges dinten samangke menika sampun resmi dados suami istri, nggih. Mugi-mugi saking pangestunipun kula sakonco dalah para raos sedaya anggenipun berayan paringana langgeng. Allahumma amin. Dene iki suwe-suwe penganane aku bar jam 3 protes. Wis sambung awan, Pak. Weh, jan. Ora kaya dina iki. Nyambut gawe senenge ora eran. Iki mung aku rada badhe tau satur. Lah iki lho ana undangan kok dalane sepon aku. Penganane nang despot kono Swakarsa dalane sekolah lumpuh. Somben aku bakal ditimbali panjenengane kok Pak Kades sekolah Semarang. Asli Semarang. Asli yo. Ya Allah. Pak Kades wingi wis nelpon karo Kiai Semarang. Matur nuwun. Utaminipun kula nyuwun agungi sampun para kang sami dumateng panjenenganipun Bapak Sarto sakeluarga. Namung wontenipun menika mila saderengipun kalajengaken dolanan saha lampahan gandeng kanca kula menika nggih namung menika wontenipun pramila para undangan lan para rawuh pamirsa sedaya wayang kulit menika saged paring pangarsa nggih gandeng niki tuwa-tuwa boten nggone urip kowe budaya seneng priyayen iki kita bocah nek aku di iya perkara ono kene nasib terus bocah edan kula tak suwun bedo mongko mongko bakal digolek
Mister sing khusus pelatih sing tenanan. Ini orang-orang pelatih ya, Bu. Nanti Bu ketetapan. Pelatih ini apa, Bu? Kamu baca dengannya pun Bopo, Edi Sukardi menikah yang kerso Sobat tuh sakit muri-muri lah budaya Jawi khusus itu ringgit Bopo. Iya, Pak. Yang ojo-ojo saya, Pak. Panten apa ta? Asmane sinten? Tau petuk kok wis Pak ta, Pak. Terus tau petuk ta? Terus tau petuk ta? Dereng. Jenengan sinten ta? Kula. Niku wau. Niku wau. Niku wau. Oh, sing penting jeneng awone kula mboten tercantum dalam undangan kok. Jenengan kan mboten tercantum. Nggih, sinten paring asma, Mbak? Kula. Mbak, iya ngene. Yono. Lana butuh awan bengi. Lek butuh awan bengi, Pak. Lek kula lek bengi niku butuh wati. Eh, matur nuwun ya, Mbak ya. Nggih. Paring lawan butuh terong. Kowe kenongke rame-rame. Ning kula lek siang niku boleh, Mbok. Lek dalu butuh wati, lek siang butuh terong. Enak jangan. Teronge gedhe. Teronge ungu. Yo iso nembang. Kula belajar. Eh ame dhe Bu. Diketer sik nggih. Ah, mbok nembang napa? Ditampa kangen. Nanging saderengipun ngapun telu bocange. Sing aja pelok. Mboten. Peloke ra ono. Kula sampun jelas. Monggo. Ning ngapun ten suangane rada serak nggih. Malah sing penting nggih. Soale kakehan rokok. Lho wong wedok niku jaman 2021 niku rokoke ngisor dhuwur. Saestu niki. Iku nek melu wayang niki. Ya njal amplok. Kula bali nginep aku mangkus pindah niki. Lho cek boleh, Bu. Panjenengan menika asline pundi to? Kula asli Semarang. Oh, Semarang. Sak menika sampun lenggah wonten ing Lalu Jee Dajit Napu. Oh, Ternapu. Biar menawi panjenengan nangke tindak Rambuno. Mbak Yaya menikah dalemipun pingin jaya. Pas-pas lho boleh mbok kula ronjo. Alah, orang itu tenang awang-awang. Lho, jenengan kok ngino. Masih kula mboten. Ben tua-tua kaya ngene. Lho, saat ini kan umumnya kembang toh. Kembang saat ini lho. Siti padosin tiang-tiang nunggu jerene kok kembang iku janda bolong. Weh aku matur nuwun wektu kuwi iso dhuwur. Lah ngene niku. Ning masya sakniki tiang-tiang sing dibutuhne kembang janda bolong. Lah kula niku lho masih janda buntet nggih lali to. Oh janda bolong kok payine oke apa meneh sing buntet. Lho malah lanang. Iya. Nggih. Nek muter ing karo buntet. Soale kula niki nggih hidup niku di dua alam ibaratnya niku katak niku lho. Lek katak niku di air hidup. Teng daratan hidup masih kula nggih saged. Ya, Pak Yayan. Nggih. Kadang wektune iki ditung supaya adil. Ayo. Oh, ngeten. Nggih. Matur kalian pemerintah ini aja di nanti dijawil tentreku awas. Ayo, jenenge napa niki? Monggo kesel. Langgane ali-ali nganti disambung. Banangin iki. Langgane ali-ali sampean, aku dak suruh sing bang sing dowo. Ben. Mangke langgane nek dipikir kula nggih. Mboten, ditawu sing mikir mawon. Mangke digilir sik. Iki sing ben rokok, iki sing ben tegal kedua. Wes. Nuwun sewu, bucange. Kula kekene jumeneng to. Nggih. Jumenenge mangke nek pun langgame. Ora dangi. Nggih. Bawa riyen. Bawa riyen. Ali-ali to. Ali-ali. Bawa riyen. Sing gampang kuwi. Dijajal ketemu tangan. Kok amplope dobel ning sini.
Thank you.
iki. Contoh sakit pucange. Iya mangke goro-goro iki. Goro-goro tok iki nggak ora kangelan perang malah penak. Go, saya ini tambah sak tembang meh lah. Kok goro-gorone kene kabeh. Sinupaya binayu engas
Raden Kuntadewa sekang calon kuntundal. Nyir Bapak Arnawa Songo. Datan kinocak amung ing pasewakan jowo kaya dene geger yen dinondro kaya kapak dene keri.
ojo kesuwen awake dhewe iki nderekake kuwatne dono anggone rawuh nang ojo ngamarta antuk gawean orane awake dhewe minangka dadi gula-gula yang tadi itu turun mulut dikenai sama toro ini sama toro ditunggu wadah disukai Terlalu setiaki wani opor.